wong kafir. Badal istibra sause istibra. Kita bawa alaikum. Utawi ketentuan iki ku dadi kita bawa. Ketentuan wanita-wanita sing haram sing dinikah. Kita bawa iku dadi ketentuane Allah. Alaikum ngatas sira kabeh. Kata batik sing medhekno sapa Allah zalika mengkono-mengkono ikilah haram. Wa ukhilla lakum ma wara'a dzalikum. Wa ukhilla bil bina lil fa'il wa akhalla wal maf'ulan maf'ul. Dadi nek kira tau wa ukhilla lakum ma wara'a dzalikum. Sebagian qira'ah niku wa akhalla lakum ma wara'a dzalikum. Wa akhalla lan ngalala sapa Allah lakum maring sira kabeh mak ing perkara. Wara'a dzalikum kan saliyane mengkono-mengkono wong wedok pitu wae lho. Jadi yang haram karena nasab atau yang haram karena rodok. Ini golongane ibu, dulur, bulik, paman, ibu sing nyusoni kita, dulur rodoah dan sebagainya. Selain 7 yang disebut itu berarti halal. Wa al-khillalakum ma wara'a dzalikum. Selain yang 7 disebut itu menjadi halal dengan niat antab tahu bi amwalikum. Yen to golek sira kabeh. Kowe golek etat tubuh, sing golek sira kabeh anisa ing wadon. Ora golek bi amwalikum kelawan dunya-dunya ira kabeh. Golek bojo iku ndek modal dunya. Santri kok ning kuwat syariat Quran ora timbul. Dadi nek berburu bojo syaratine apa? Antat tubuh apa? Bi amwalikum. Dadi berburu perempuan ya nggo dhuwit. Mulai dhisik ngono syariat. Ora modal iku ngono ya rupet modal mahabbah modal dungo. Aku gumun, apa santri dadi sesat lho. Aku gak roh, maksudnya aliran-aliran Quran sing duwe aliran dhewe. Tambah ngalim tambah sesat lho, malah bayangane di rumah bojo lho, aneh. Untuk ilmu setan pun iso ngono cara berpikir. Antap tahu yen to golek sira kabeh, etat tubuh nisa, oleh golek di amalikum, lawan dunya-dunya sira kabeh. Dengan niat muhsinina hale ihsan itu hale ngawin. Di nak seneng wong wedok iku supaya halal niat ngawin. Iki kanggo maksud baluk sing wis tuwa-tuwa. Di kalau berburu perempuan nggawa dhuwit, nggawa dunya iku kudu niat muhsinin hale niat kawin. Mutazawwij wijin dikse niat kawin. Mulane cara fikih nak nazar karena khitbah iku halal. Iki nek ana ronda ayu rumanto supaya halal niati kawin, iku halal. Ora dikawin-kawin proses. Jadi nek niate kawin iku halal jen. Dadi nazar sing masuk halal kan niate nopo? Dikawin. Nah, niate suwi prosesnya suwi. Ayo, kecelakaan jembut. Ora musafihin khale ora zina kabeh. Kezaniat ki ora zina kabeh. Jadi nak di duit boleh wong wedok niat dikawin orang niat zina. Nah terus nak dalile ngaten famat tamtak tumbihi min hudna faatuhun al-jiro. Fama mongko te apa wae tamtak tum kang wis gawe seneng-seneng sira kabeh. Bihi kelan ma min hudna sing nisa. Faatuhun mongko ngekeki sira ing nisa ujuro guna ing apa-apa nisa. Kalau sudah diistimta, sudah dirasakan, ini wajib ngekei ujro. Jadi kawin setahun, nafkahnya tak sempati. Padi itu tan hale ketentuan. Fa'atu hunna ujro hunna. Padi itu tan hale ketentuan sing wajib. Kira oleh, wis kawin dirasano, kudu mbok nafkahnya, mbok kei mahar. Coba nafkahnya nyusul tak sempati, ngumpulin itu serius. Ini sewanti. Napa kau tak sempatnya kumpulnya bendino dolim. Dan cara Quran setiap saat bu istimta, ya faatuhunna ujurahun. Jadi aku tuh kayak opai. Ojo kok ngopai ini kadang-kadang ngumpulnya bendino dolim. Mungkin dolim murah lah. Sampai kumpul-kumpul ini ngaji pakai itu. Sesuai mau tak nyati. Dalil santri ki wala junah alaikum fi ma taradaitum fi badil. Ada sodoritas.
Iya, kode gelem ya wis ukuran minimal iki. Wala dinaha ora ana dosa mujud alikum ngatas sira kabeh. Tima ing dalam perkara taruh itu kang saling ridho kabeh. Dadi kowe ora apa-apa, ora sering ngekeki pasal padha ridane. Ya antum sira kabeh wa gunalan wong wedok. Jadi antum sira kabeh wa gunalan wong wedok. Bihi iklan ma mibadil faridah sakwise ketentuan. Di ketentuan bisa dilanggar nak saling ridho. Iku pelanggaran iki min khartiha saking ngurangi faridah. Faridah dikurangi misalnya sangka kewajiban 1000 dadi 500. Obat dia ke sebagiannya faridah. Utawa sangka 500 dadi 250. Utawa au ziyadatan atau nambahi alih ngates faridah sangka janji 1000 servis apik dadi 2000. Nah ngono ya apik au ziyadatan alih. Jadi iso rubah sesuai taruh itu bihi berarti faridah. Inna wa ta'ala Allah kana aliman hakim. Wa man disapane wong lam sati ora kuat sapa man minkum sing sira kabeh tolan ing biaya egi nanti kecukupan. Kalau kamu tidak cukup ayang saum salat yen to nikah sapa man al salat ing wadon sing terhormat iku wadon sing merdeka al mukminat kang jadi siapa yang tidak mampu menikahi muhsanat menikahi wanita merdeka al mukminat kang mukmin. Nah itu loh awal yang ada seperti buat jauh mukminat itu jarion itu lumaku alal walik ngatasi walik fala mabuma lagi mengkorana mabum mojud tahu terima. Jadi orang yang tidak mampu menikahi muhsanat wanita merdeka sing mukmin huwa jarion alal walik fala mabuma lagi. Kata-kata mukminat itu hanya atas nama ghalib. Jadi umumnya wong merdeka zaman itu niku wong mukmin. Tapi wong merdeka ora mesti mukmin. Juga bahwa cara Islam kan angsal nikahi ahli kitab. Semacam repot. Ngaji Quran itu repot. Itu hukum fikih repot. Jadi mazhab kita itu kan ya mazhab Quran gitu. Jadi selain mukminat yang boleh dinikahkan kafir kitabi. Iku wanita kita. Nah, berhubung wanita kita biaya itu halal ya, maka al-mukminat di sini itu tidak mungkin jadi sifat yang menjadi catatan halal. Jadi tidak mungkin di artinya ini menikahi muhsanat yang mukminat. Karena mukminat itu tidak pernah jadi syarat. Mereka nyatanya angsal ngawin apa? Ahli kita. Barang kena santri ahli kita itu rusak din. Jadi ahli kita itu cara sarang ya, cara kiai salaf itu ora ono. Di kitab dia kholisah. Di ahli kitab sing kena dikawin cara kiai-kiai kuno mun mboten enten. Mulane zaman kasus Jamal Mirdad itu kiai muni haram kabeh. Kasus Lydia kan. Tapi nek internasional tuh sih. Riyen zaman Yasir Arafat pertama garwa bojone ya Kristen. Dina teng internasional ya raja-raja Jordania itu bojone wong Inggris kabeh. Ya kita lihat. Jadi intinya ngene Mustafa, nek kiai desa ku seneng muni wong kafir haram. Nek kiai internasional seneng muni apa? Halal. Lah raja-raja Jordan bojone Prancis kancane wasis. Ya Yasir Arafat bojone kita lihat. Mane wis repot di antarane. Repote kiai desa sing bener terus kesane kiai desa. Sing kono ora bener, kelasane kiai internasional menangan. Dari hukum wis ya mas ngene iku. Delalah kiai desa kok Mustafa reputasine perundang-perundang. Dadi repot, ora di reputasi sosial dadi. Mbok pangeran kersane iki. Mbah Mun ora iso jawab. Anggere wong saleh ora di reputasi sosial. Mbok saleh iku paling enggak di pondok kaya yayasan tapi interno wong ora ning ndi. Mulai Mbah Fadil sinten. Subuh delala. Nah, kiai sing tengah-tengah markai mate akeh kok Zainuddin kok. Pangeran jen kersane ngono. Wah nek yen. Wong saleh-saleh reputasine delala di sandi. Yo ora payu delala. Lah repotnya di komentari lembaga pendidikan. Itu sistem pendidikan, sistem perilaku kiai. Nah dia ini perilaku kan radul lah Mustafa. Misalnya kayak komentari Zainuddin, komentari kayak gede. Kiai ora kena dinot, kiai kok perilakunya gini-gini. Kamu menyayangkan mereka kan karena apa? Mereka panutan umat ternyata keliru. Misalnya kan masalahnya kan itu, mereka panutan umat ternyata keliru. Artinya kan faktor umat kita komentar. Lah nek gue malah ada umat belas, terus faktor apa malah? Malah di umat belas, terus kowe gunane apa ning donya? Iku cek lumayan di umat wirullah ana umate.
Jadi beras bubuhan titik lah apa pono beras kita ora di beras malah. Jadi itu jadi masalah-masalah yang mulai zaman sahabat sampai kiamat ngoten iki. Mulai Imam Ghazali ketika ditanya, Imam Ghazali itu ketika beliau ngajar nizamiyah di sebuah madrasah besar, beliau digaji jadi rektor oleh Malik. Zaman itu Pangeran Nizamul Mulki. Sedekne minggat, mergo merasa lagi mulang kok malah untuk dunia untuk hormat terus minggat. Ketika minggat sendiri, sedekne yo mikir, aku soleh tak nggawa aku dhewe. Tapi di antara kita beli soleh islahul ghairi itu masalahnya kan ngono. Dadi agama iku ora butuh soleh, tapi yo islahin uridu illal islaha mastato. Tuh, masalahnya minta agama Mas Romanto itu gak iso, gak islah, gak amar ma'ruf nahi. Karena itu selain sholat, baik untuk diri sendiri itu islah. Jadi kabeh nabi diutus apa basyiron wa nadhira. Tetap ada objeknya, ada sasaran dakwah. Yaiku wong liya, urusane iku agama itu. Agama wajibno amar ma'ruf nahi mungkar, wajibno islah. Islah butuh wong liya. Jadi gak mungkin kita soleh dhewean gak mungkin wong. Untuk jamaah untuk 17 syaratnya mbek wong liya, jamaah syaratnya mbek wong liya. Gawe masjid syaratnya wong 40 wong liya. Amar ma'ruf iku kudu ana sing diperintah. Bahkan untuk menghilangkan seks kita kon kawin buta wong wedok. Ya sementara wong saleh sing egois wong wedok dari dalane setan. Dunia rusak gara-gara wong wedok. Ya pangeran yo seni, wong ra zina supaya ra zina rumah to disarkem dhewe kudu kawin. Artinya kan, kayaknya pengiran kesana ngono. Wong wedok ya mari fitnah, tapi kowe ngilangi fitnah wong wedok ya butuh wong wedok. Dunia ya mari fitnah, tapi kowe ora tau mak dunia wong liya nek di dunia dhewe ora ada. Tahta yo ngoten. Kowe nek ora gelem dipimpin tahta wong dolim ya kudu di tahta dhewe. Wis masalah-masalah ijtihadiyah. Jadi wis mboten saged, wis kita wis kadung gak iso dadi saleh. Individualistik, egois itu kadung ra iso Mustafa, gak iso. Asal kita agamane Islam mboten saged. Mergo Allah ngutus ulama, ngutus nabi, ngutus rasul mesti basyiron wa nadhira kudu islah, tidak sekedar salat islah. Mana akhir Imam Ghazali gak do minggat kondur malih teng masyarakat. Ditakoki kenapa kondur jabe aradtu an usliha nafsi summa yasluhu bihi ghairi. Saya ingin memperbaiki diri saya supaya suhu bewiri. Yang karena kebaikan saya nanti orang lain juga menjadi baik. Intinya ya membawa misi lagi islah. Jadi uridu illal islah sama statoktu. Kok ini Mas Pur contoh misalnya ini perdagangan karo mantu. Ini tuh Cina, terkenal rentenir punya karyawan 2000. Wis rentenir di karyawan 2000. Perilakunya juga agak bener. Kok TKW, TKI berbagai kasus. Misalnya gara-gara TKW orang banyak yang hamil, gara-gara pekerja perempuan banyak yang mengalami pelecehan seksual. Tapi pelecehan seksual itu taruh saja punya kejelekan itu 3. Mergo wong ngalami pelecehan seksual itu duwe poin gambung 3. Terus kita ini protes, sama sistem ini protes karena terjadi pelecehan seksual macam-macam. Saya protes Mustafa. Tapi ya bodoh Mustafa mirip. Ketika mereka enggak kerja di sini, posisi sing mutayakon nganggur. Dari nganggur ini potensi gak sekedar pelecehan seksual, seks dewe free seks malah mau daftar sarkem. Jadi masalah istihadiyah aku ruwet. Lho nggih Armando, TKW dialah TKW mengalami pelecehan seksual iki soal setengah ra dosa, mudine posisi di mazlum. Dijawe. Gara-gara nganggur iso wae malah ndekne sing gawe wong lanang. Dadi wong akal maksudnya malah. Sementara masalah kita selesaikan kaitannya mbek kelaparan, mbek keuangan. Mulane sampai anak istihad, kan istihad kudu sing alim minimal sak kula. Nak mboten tok ora usah omong. Mergo ngene lho Romanto. TKW lek ya dibeda majikane dijawe di apa? Ya iki contoh sing aja sing ekstrem sampai sing zina. Dijawe ini kan secara umum orang sampai TKW itu kan Islamnya pas-pasan usul. Karena kalau yang Islam ekstrem dia ini milih ramangan ketimbang TKW, mergo riskan. Tapi sekarang sudah terlanjur TKW. Saat ini dijawil majikane. Posisinya ora pati haram. TKW ini, mergo posisi mazlum. Posisi dianiaya.
Sing potensi malah haram nah dekne ra gawe Jamil Mustofa karena dekne fa'il, pelaku. Nggih, pelaku lho, luwih elek. Bodol. Artinya apa saat dia ada TKW, soalnya luwih riskan. Posisi ini dia sing bodol. Malah soalnya nganti adol awake. Jadi ku masalah-masalah sing dikersakno pangeran ning donya iki itu dadi masalah-masalah sing wis repot. Malah ketika ulama ditanya, ketika kita tidak mimpin, posisi ini ku mazlum. Tapi ketika kita mimpin, posisi kemungkinan itu zalim. Kowe ra mimpin, posisi ini kan mazlum. Kayak ini misalnya ada kebijakan Bantul yang merugikan ulama. Posisi ulama itu mazlum. Terus nek ulama mimpin keliru, potensinya itu zalim. Wis ngono fa'il mek maf'ul. Dadi kita urip ning dunya posisine fa'il mek maf'ul terus. Wah istihad kok Mustafa istihad nakalan, iki khusuk ning desa iku istihad nakalan ya. Lempar bola tapi nakalan iku mau wong kita ini kan enggak srek mek kiai itu kan karena cara ngelola pesantren itu salah. Intinya kita kan ngemani pesantren itu. Karena kita tak tahu lagi ngemani sapa. Wong ra disantri ngemani ku sapa. Jadi itu masalah. Lalu kita gak cocok gak apa-apa, artinya dengan kiainya gak cocok gak apa-apa. Tapi itu sampai merubah sistem Pak Romanto. Si Ari kita oleh rata cocok pengarap itu gak oleh gedeng Ka'bah, gak oleh gedeng tanah itu. Di gedeng Arab gak apa-apa. Paham ya? Jadi masalah-masalah ijtihadiyah aku seruput mulai riyen guru. Lalu ketika Nabi ditanya, ya Rasulullah, hendaknya engkau berdoa, siapa khalifah setelah jenengan? Jenengan berdoa terus memutuskan khalifah atau jenengan sinten Abu Bakar, napa Umar, napa Utsman, napa Ali. Sayyidina Ali protes ketika sahabat do diskusi. Ini Rasulullah sudah sepuh, bu kita minta beliau memastikan sapa khalifah. Terus dari Sayyidina Ali, Rasulullah ada orang melok-melok. Nah, ben jelas Ali ben setelah ini tidak ada konflik setelah kepemimpinan Rasulullah. Dari Ali, nah Rasulullah menyebut orang, maka itu berarti nafsun minallahi ta'ala. Berarti satu nas yang pemimpin itu harus itu. Dan kalau harus itu orang harus menerima. Dan itu berat bagi kamu. Artinya kan nggak mungkin cek Rasulullah nuju Abu Bakar, Umar kan tetap potensi konflik karena cedera. Ada Rasulullah nyebut setengah konflik lah. Mereka setengah konflik karena Rasulullah tidak nyebut itu jenisnya orang nantang Rasulullah. Tapi nak konflik tak usah Rasulullah nyebut kok gue jadi konflik gue nantang nasi Rasulullah. Jadi sing apik menyang ngono lek kawin nak aduk bangun Mbah Nawawi ngrukam ra nyebut jodoh, malah ke nglawan Mbah Nawawi disebutnya sudah cadalem kowe mau kan nglawan kiai. Aduk rasa nyebut untuk dhewe Mbah monasal. Kan gak nang kiai kan. Timbang jenengan panitune Mbah kula nyuwun kawin, pokoke anu jenengan baris sebut cadalem sing bagian bawah. Iya. Padahal kowe nentang kiai. Gelem ora bablas. Wireng. Lah iku terus dadi itu ya. Peristiwa Sayyidina Ali terus jadi masalah ijtihadiyah. Jadi sebaiknya urusan hal-hal begitu Allah be Rasul ora dilibat, nomor itu malah repot. Ini lho Allah Rasul kok libatnya jebule gak serem, gak cocok. Paham ya? Jadi itu masalah-masalah sing nak menisa ijtihad sing alim, nak ora sing lugu. Tapi minimal di duwe tetep ka ora. Cara-cara kan ngono golek bodoh itu biambalikum. Dadi golek bodoh syaratnya napa biambalikum. Aliran santri kena kondi. Ora iso to mboten saged. Nah, gratisan ra iso. Ora oleh tentu. Ngaji peke al mukminat wa jariyun alal ghotib. Dadi artinya apa oleh kafir kitabi dikae non tapi lanange lho, lanange Islam ya. Wedoke kafir kitab. Nek diwalik tetep ulama ijma' ora oleh. Ya nek diwalik berarti lanange kafir, wedoke muslimah iku mboten asal total ya. Diwalik mboten asal total. Jadi ojo salah paham. Di sing oleh iku kowe muslim ngawin kitabiah. Ora nek diwalik mboten asal. Mboten enten asal. Fami ma malakat imanukum. Monggo iku setengah saking wong malakat kang miliki apa imanukum pira-pira tangan tengen ira kabeh. Min fatayatikum sangi pira-pira pemuda ira kabeh al-mukminat kang iman kabeh. Wa wa ta'ala alamu wa kuntu bi imanikum lan iman ira kabeh. Ba'dukum min ba'd. Uti sebagian ira kabeh
iku mibak den yo sangi sebagian. Antum te sira kabeh wa gunalan wadon kabeh usaha niku padha fitin ing dalam agama. Para tatanggi mongko aja angkuh sira kabeh minikah hina sing nikahi malakat eman. Dike nak rantuk wong wedok merdeka ya nikah budak lah. Anggap ae budak ya badukum ibadin budak ya manusa. Padha sagama padha manusa. Panggiku mongko nikah sira kabeh guna ing malakat diibni ahlihinna lan izin ahline malakat eman. Wa atulan paring sira kabeh guna ing malakat emanakum ujbiro guna. Bil ma'ruf kelawan apik. Soale Quran bulan baleni, wae nak kawin ngekeki opah, ngekeki sangu itu bulan baleni. Ora ono intine gratisan ora. Wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf. Wae gak iso gak ngibadno dhuwit ora iso. Musonatin khali niat apik. Afa ifat iki niat ifah, niat ora zina, niat ifah, niat wiki. Wa musafihatin khali ora zina, zaniatin jahr. Wala mutasidi ahdan lan ora didadekno wanita simpanan. Jadi kowe nak kawin yo niat kawin. Aja ora mbok kawin setengah asal gak konangan mbok kelan-keloni tapi ora mbok kawin. Akhillah dise kekasih yasnuna bihinna sirron. Dadi wong dhisik zaman jahiliyah pun ngoten. Didene yo di bojo tapi yo duwe simpanan. Nah dene kawin terang-terangan isin wong kok kawin wong cilik. Dadi wong zaman jahiliyah kaya raja-raja Jawa. Dadi nak kawin wong cilik iku isin. Tapi bojone sitok iku yo ora cukup. Bojone kadang yo elek kadang wis tuwa. Dadi tetep wong cilik-cilik ayu, digawe panan kawin terang-terangan nasabe ra ngontati. Nah ora dikawin dhek rugi ana wong ayu kok gak ngrasakno. Dadi dikawin diam. Tapi iku akhila ya duna bihinna sirron dikeloni tok dikumpuli ora dikawin. Mulai riyen ngono iku ya sono kelakuan-kelakuan ngono iku. Repot. Kok gede, kawin wong ayu, wong cilik kan isin. Akhirnya dikawin siri. Sirine ku nggo ngalalo cara hukume pangeran. Lah rahasiane ku ben publik ikhlas, itu kan gak ikhlas ngene bakul bakso wayu kan isin gede tak bakul bakso. Lah gak ngrasakno wong kuwi mak. Dadi akhirnya dikawin siri. Ngono mulai dhisik ana kelakuan ngono niku mulai dhisik ya nek jenenge walam. Dadi tingkah manusa iku padha. Nah cara mbangun gampang, manusa iku padha, pangerane sitok. Jadi gaya-gayane manusa iku padha mulai dhisik sampai kiamat budel-budel ya padha pangerane apa? Sitok ngatur sitok lha dalange sitok model-model wong ya padha. Riyen yo ten zaman cilik ya. Sampai wong terhormat. Bojo tetep sitok. Wis boten ora pati ayu. Seneng wong ayu. Wong ayu rata-rata anak biasa atau artis kan isin, kiai ora bingung ngerti. Akhirnya diakali. Dirabi sirine nggo ngalalo cara pengiran, mergo diakati. Ora diketana publik nggo ngalalo publik ben publik ku ikhlas. Ku nak terangno kan isin. Pak Yai ora di tukang bakso kan isin anak bakul bakso. Jadi tengah-tengah ya siri ben halal, tapi ora terang-terangan bendene reputasine tetep gede. Mulai dhisik yo ngono. Sing bedakno kiai diakati nak wong nakal ra diakati ngoten to. Mulai riyen yo ngoten, mulai iki dalam tasghiliyat dan mulai riyen kasus-kasus ngoten. Faiza uhsinna. Mongko nalikani di ihsan sapa wadon-wadon kabeh. Fa in atain. Mongko lamun nekani sapa malaikat bi fahisatin kelawan fahisah. Fa alihin. Iki kan cerita Ahmad. Jadi Kiai Rabi Ahmad itu kan gak pantes, tapi gak rapi ora kuat. Akhire yo ngene mau ono jalan tengah. Fa alaihin mongko iku ngatasi nisa ni sumati separone perkara alam sunat ing ngatasi musnad nal adab sanging siksa. Jadi wadon amat nak nglakoni zina iku adabe utawa siksane sangsine iku sak ngisore separone musnad. Jadi kalau mengkono-kono ikaful mamlukat iku liman kedua. Khosya kang kuatir sapa man al anata ing zina minkum sing sira kabeh. Itu untuk orang yang benar-benar takut zina. Bisilah iman kelawan berbedane wong layak bukan ora wedi sapa man ku ing zina menal akhrar. Falasilu mongko ora halal lagu ketiman po nikahuan nikah aman. Wa kadzalan iku kaya mungkon ora halal manute wong istatoa kang kuwasa sapa man tulah qurratin ing nikahi wong qurra. Wa alaihi lan ing atase haram Asy-Syafi'i ta Imam Syafi'i. Jadi wong sing kuat kawin wadon muslimah, kok kawin amat mboten ansal. Soal Imam Syafi'i. Wa antasbiru khairul lakum. Utahe ento sabar sira kabeh khairun luwih bagus lakum kedue sira kabeh.
Jadi kowe ngempet ora kawin amat luwe apik. Li Allah ya sira supaya ora dadi sapa alwaladu anak roki kon budak. Mergo kawin amat ku duwe resiko dadi amat niku anak sing anut mbok iku kasus amat. Jadi satu-satunya nasab sing anut mbok niku amat. Jadi sampean merdeka lah nak kawin amat iku anake iku ora kok merdeka. Melok dadi napa? Budak. Dadi anut mboke. Li ala sira supaya dadi sapa alwaladu anak iku roki kon budak. Wa wa guti awal ghafur rahim. Kita siati lan ge kejembaran kita. Yuridu ngersana sapa Allah li bayyina lakum supaya jelasno sapa lakum maring sira kabeh. Allah itu menghendaki menjelaskan urusan kamu syara'i adinakum dikse syariate agama ira kabeh wa masalihah amrikum lan kemaslahatane urusan ira kabeh. Ya termasuk urusan biologis. Jadi Allah ku pirsa nek wong ku duwe biologis. Mulane ketika gak kuat kawin buruk ya kon kawin amat. Penting kawin. Wa diakum lan nunjukna sapa wa kum sira kabeh. Sunanal ladzina ing sunahe wong akeh mingko blikum saking sedurunge ira kabeh minal anbiya. Bitahlil ing dalem ngalala wa tahrim lan haram. Wa atu balan obati sapa wa alikum ing atas sira kabeh. Wa wa alimun hakim. Wa wa guti awu yuridu ngersana sapa wa ayatu benten obati sapa wa alikum ing atas sira kabeh. Jadi mental dasare pengiran kepengin ngekeki tobat. Jadi wawah yuri itu ayatu ba'alikum. Jadi dasar api Allah itu tetap kepingin ngekei tobat. Jadi dasar. Mulai nak wong nglakoni apik ditulis 10. Nak kepengin nglakoni apik ra sida ditulis 1. Kepengin nglakoni elek sida mau ditulis 1. Nak ora sida ditulis apik. Mergo dasare Allah wawah yuri itu ayatu ba'alikum. Jadi dasare Allah ngersakno tobat, ngersakno nobati, malah Allah yang memberi tobat. Wa yuridulan ngersakno sapa alladzina wong akeh. Ya tabiuna kang anut sapa alladzina syahwat ing boro syahwat. Orang yang anut syahwat tok ngarepno antamilu, yen to condong sira kabeh sangka kebenaran. Mlese sangka kebenaran melan lan kecondongan aziman kang gedhe. Yuridu ngersakno sapa Allah. Jadi karepe wong Yahudi Nasrani, wong Islam iku melenceng sangka aturan sing iku karo-karo misale serosane ka padha senenge kumpul burapopo. Nanti itu tetap wonten era, ana era di mana orang itu sudah tidak senang nikah. Jadi kalau ini dawuh Allah Taala, Allah nerangno tentang wong wedok, tentang pentingnya nikah. Terus ditutup bi wa yuridul ladzina tabi'una syahawat antamilu melan azima. Orang yang mengikuti syahwat itu cenderung melenceng ke agamanya Allah. Iku mau misalnya oleh kawin itu mayoritas kita kan ngrasakno wong papat. Paham ya? Saenak-enake syariat kawin tetap mayoritas kita ngrasakno wong papat. Sementara kanggo standar free sex wong papat kan kurang. Wong kepingine 10 mau diulahi papat. Iku jenenge wairidul ladina tabuna jawat antamilu melan azim. Paham ya? Apa ada wong Islam berhubung malu-malu langsung free sex pro mut'ah. Mergo setengah halal tapi untuk wong akeh dalam nek ning mbah. Dadi wong Islam mulai dhisik markai setengah Yahudi. Paham ya? Jadi awal ngatur urusan nikah. Tapi urusan nikah saenak-enake nikah paling sampean untuk hak wong papat. Lah nek free sex kan untuk hak wong akeh, bebas. Paham? Iki jenenge cara pengiran dia wairi dulladina tabuna syahwat antamilu melam azima. Orang yang pro syahwat sing kepengin nuruti syahwat, itu mesti kepengin melenceng kok Islam. Kok Islam piye wae batesi. Paham? Mulane terus dalam Islam diambar sing setengah-setengah markai ngalah lemut mut'ah. Mergo mut'ah satu-satu sarana Islam sing setengah-setengah ya tabiunas syahwat tapi markai. Tahu mut'ah markai. Kitabe gedhe sundul langit mut'ah markai. Jadi itu ngersakno sapa Allah wa taala ikhafifan. Yen to ngringano sapa Allah antum sing sira kabeh. Aisyah hidat sing gampang no sapa wa alaikum ngatis sira kabeh agama syar'i hukum-hukum syara. Waktu nikah lan den gawe sapa insane manusa di ifan khali apa. Manane apa sih layas biru si ora sabar sapa insan ane nisa saking seneng wong wedok wasyawat lah. Jadi pengiran diterangno terang-terangane. Allah iso ngilani nek wong ora iso ngindari wong wedok ngindari sahabat. Mulane oleh kawin yo oleh papat. Tapi nak wong sing yuridu ladina tabuna jawab papat ora cukup ini mau kepengin free sex mergo kurang akeh. Iku jenenge antamilu melan
Paham ya? Jadi kalau ambek Quran iki dibakar. Terus Allah ngendikan yuridu wa ayu khafifa ankum. Allah tetap niat gawe gampang. Ini wow, gawe gampang artinya nikah gak digawe angel. Syaratnya nikah mu piro? Buta wali ambek walian arondo ora buta wali. Buta seksi dalan-dalan lah. Mulane repot. Kasus ini standar repot. Ini kalau tak cerita fikih, saya tak niati kalau mantap. Baik juz 5 kalau ngaji fikih. Kawin mut'ah balik mantap tak didono tak biru tinggi anak. Jadi mut'ah itu tragedi Islam sampai riyen wonten ulama sing edan gara-gara mut'ah. Jadi debat perkara mut'ah sampai edan. Jadi orang ulama paling yang cara sakniki kayak Mbah Mukid kiai-kiai sufi, duwe khalifah. Khalifah yang ngalah lho mut'ah. Dua tabatan nganti edan. Ulama edan, stres. Nanti stres, sampai tak goyo. Mergo ulama sing ngalah sing meyakini mut'ah itu haram, zina tenan darani ekstrem. Sampai beliau pidato ukhilla lana zina. Saiki zina wis halal. Mergo mut'ah halal cara ulama sing haram darani sekarang wis diolehno zina. Itu dipikir nanti stres. Lah masyarakat rata-rata markai-markai wak rumanto-rumanto khalifah melera putra yo seneng. Ora seneng. Ngrasakno wong akeh gitu. Mari repote fikih kan ngeten to, Lek. Fikih ku yo duwe kecelakaane dhewe. Mulane kadang wong ora oleh nganggo fikih tok, kudu nganggo tasawuf. Artinya nganggo hukume Quran sing gak formal, tapi menikah. Nak selagine hukume Quran mbok formal iku tetep sampean dadi markai. Kudu nganggo hukume Quran sing mengikat, meskipun itu hanya moral. Contohnya ngene lho Kang Romanto. Fikih wak nyakang, dadi kalau cerita fikih meneh. Sampeyan ndek anak wedok perawan. Nak perawan itu wali di hak ijbar, sehingga di hak paksa. Berhubung di hak paksa itu kudu buta wali. Jadi sampai nak senang perawan buta wali. Woi buta wali. Lah nak rondo ora buta wali. Mau cukup menang oleh mentokno dhewe. Cara kan gak buta wali sih gampang wis. Buta taksi kandine loro beres. Jadi repot-repotke ketika wali itu dilangkahi, itu gampang langkene wali butuh rondo. Nah, wis rondo sih apik. Rondo artine kan tahu kawin sah. Jadi kita arife perawan itu sing tidak juga. Ya iku wong sing keperawan ini ijek. Jadi ora usah rondo lah perawan ilang. Ngangkai wali meneh kan. Jadi wis pertemu repot. Lah pertemu mulai bisa dikarang secara markai, secara standar minimal. Jadi fikih ora tau bener Mustafa. Mulai dhisik fikih dikarang dengan standar minimal. Mulai sampai ulama ngendikan wa man tafaqaha wa lam yatasawwa iku mesti tafasaqah wong fikih gak tasawuf mesti fasik. Contohnya kok ngeten, tak itu cara fikih sampeyan iku buta wali. Wali iso ora dibutono nalikane sayyid rondo. Tapi umpama sampeyan nganggo hukum tasawuf kawin itu cara tasawuf cara hukum Allah wa ja'ala bainakuma mawaddatan wa rahmah. Ada ukuran mawaddatan wa rahmah. Terus cara Nabi angkul waludal wadud fa ini mubahin bikumul umam. Kowe nak kawin wong wedok sing potensi di anak akeh. Mergo aku bangga umatku. Tapi dia fikih etika dini tidak menjadi syarat sah. Bang tak balik malih. Di fikih mulai dhisik dikarang wis standar markai, standar musofa, standar Islam paling goblok. Pokoke nek buta wali, buta orang syahid. Weh. Sementara syarat yang ditutup Quran wa min ayat yang khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Iku ora dadi syarat sah. Kalau balik ora dadi syarat, padahal disebut Allah. Mestine yo digawe syarat sah pisan, syarat sah kawin nak kowe berpotensi mawaddah, yo berpotensi rahmah. Berpotensi duwe anak. Umpama disyaratno yo buat agak duwe ruang. Mergo mut'ah kan sarana gawadok direjok. Bang Mustafa, jadi mulai di sini fakir dikarang di standar markai keliru kiai fakir. Wong terus fakir para pangeran jadi sopo markai. Mereka, lu itu markai budi. Nih kamu gampang kan sama ngelangkai wali itu gampang. Bener kantor, diundang di hotel terus pikir kan jadi tersiu. Lu ini permanen ini cara fakir sakit dia kali nonton itu sakit. Lah fikih itu tidak pernah memberi syarat sing cara Allah itu syarat. Jadi mau hukum moral itu tidak jadi syarat. Mestinya ke fikih ya cukup nyarat tau gitu. Cara Allah kan wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Harus ada suasana sukun, sakana, anteng.
Wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Tapi fikih tidak pernah nyarat nama mawaddatan warahmah. Jadi umpama iku disyaratno, kiai-kiai haram kabeh. Kan gak mungkin wis sepuh perawane seneng. Haram. Iya. Perawane ini kawin lah haram. Enggak, mboten enten mawaddah, mawaddah itu pihak. Bener kan mawaddah. Mereka mboten mawaddah. Seneng, kono seneng. Gak ada seneng, coba. Jeneng-jeneng ditangkemu. Tapi cara pakai kok dirasai. Jadi pakai boleh dicel markai standar Islam minimalis. Itu gare sholat kan ngoten. Sholat itu nak cara pakai sampai asal pakaian nutupi aurat wudu bener wis sah. Ora peduli klambi gak kapan ya. Wudu gak apa. Jadi pakai standar minimal. Jadi sampai yang sarang kancam gak sah. Sholatnya sah, bukan nutupi aurat. Umpama sampean tasawuf kan terus gak sah. Tujuannya sholat itu takorup bila Allah. Takorup kok digatan gak sah kan ngono. Tujuan sholat kan takorup kok digatan gak sah. Haji cara fikih sah nggak tambah sebalan jumroh sesuai syarat sah. Cek duit DAU, cek DAE, pokoknya sah. Cara fikih wong wis nutupi rukun sah. Tapi nek cara tasawuf kan jelas gak sah. Tujuannya haji takorup bila Allah. Kalau aku dana abadi umat. Gak sah kan terjadi cara tasawuf. Mulane nek wong fikih tanpa tasawuf mesti fasik, mesti markai. Kegampang akalane fikih ku gampang. Paham ya? Jadi kalau nerang loh, jadi fikih itu mengalami banyak lubang, banyak kecelakaan. Mulane ulama-ulama fikih ada Zakaria Al-Ansori, sinten-sinten ulama sing soleh-soleh yang ngendikan ngoten. Enggak baik kamu berhenti di fikih karena fikih itu ilmu sing digawe standar undang-undang minimal. Jadi ngeten lho, asal usul dikarang fikih santri dorat loh, santri saleh. Fikih Mustafa ya dikarang itu untuk membackup hukum formal, hukum positif. Jadi saat itu Zakaria Al-Ansori, Imam Syafi'i, Imam Mawardi ada di karangan Ahkam Sultaniyah. Jadi standar hukum formal itu misalnya ukuran standar minimal hukum formal orang nikah itu harus ada wali, ada saksi. Jika ada saksi nak wong iku dinikahi iku hukum formal. Ketika Rumanto kawin diseseni wong loro sak waline darani bojo iku Rumanto. Purnomo ora oleh wadin ora oleh. Mau gitu tok. Dia dihukum negara karena dulu pemerintahnya nah, makanya hukum negara digawe tak minimal. Paham ya? Jadi mau tak minimal. Sholat gimana? Negara itu punya standar sholat. Sholat itu nutupi aurat. Ya sudah standar negara ambil sholat nutupi aurat dia dianggap sah. Jadi artinya kan negara sudah tidak berhak menghukum orang itu karena ada sholat. Karena sholatnya nganggo pakaian. Tapi hukum Allah ini nggak bisa dipekehkan formal. Misalnya hukum Allah itu khusyuk, zikire ning jero salat, pakaiane suci, ora gatapan, suci saka maling, suci saka korupsi. Iki hukum sing kagungane Allah. Nikah juga sebetulnya begitu gitu loh. Hukum sing kagungane Allah, jenenge nikah wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Jadi ketika kita tidak ada mawaddatan warahmah berarti kita melanggar hukumnya Allah. Tidak melanggar hukumnya Allah. Paham ya? Meskipun wis sah cara fikih, mergo wis diakakno waline. Padahal sing ora wis sah cara fikih. Tapi ketika bojo janggal mek kowe, iku setengah rasa. Ora ada ben aku mau datang. Warahmah. Wah, saya malah iki. Lha kene jajal. Sampai nak ketemu pengiran tak kau tidak bener kulo. Jadi hukum fikih menjadi standar minimal. Wes sampean contoh apa zakat juga gitu sama. Zakat iku wong sing diwajibno zakat cara hukum formal negara mau 2,5%. Iku wis disaranno haul. Nah cara Allah boten. Cara Allah sowae separone itu bahkan 2/3. Mergo cara Allah setiap perilaku sayyi'ah wa atbi'is sayyi'atal hasanata tampuha. Misalnya kamu dapat rezeki order banyak, tapi faktor haram. Ini gue baru saya ambil hasanah saja itu bisa melebihi 2,5%. Misalnya gini, sampai untuk pulaan gula murah, berkono kapal pecah. Nak nuruti hukum fikih zakatnya 2,5%, tapi nak nuruti buat bisa atau hasanah tampuha. Ini beras impor ilegal. Aku untuk badai akan mergo kula beras ilegal.
Kowe nggo nutupi sayi'ah nutup. Padahal karena sayi'ah itu kerugian negara sekian. Gara-gara impor ilegal kerugian negara sekian juta. Berarti nak kowe fikih cara Allah kan nutupi kesalahan impor ilegal itu saja sudah berapa? Buat bisa atau hasanatan. Memang nanti zakat sudah 2,5%. Tapi cara hukumnya Allah ketika sayi'ah wa drauna bil hasanatis sayi'ah setiap perilaku sayi'ah itu harus disertai hasanah. Nggo nutup iku tok iso 2,5%. Dan sebagainya. Paham ya? Jadi kalau mau bolak-balik ngomong, jadi pas hukum fikih itu paling minimal. Dan itu dulu memang ordernya pemerintah. Jadi kalau Imam Mawardi ngarang Al-Ahkam As-Sultaniyah, beliau macam kau itu terus dia standar minimal. Jadi wong kawin kok ibu wali berdua. Tapi hukumnya Allah gak disertakan. Jadi wajah Allah bin aku mau datang warahmat. Hukum sing cara Nabi. Dan Nabi ini malah gak ada hukum kata Nabi. Misalnya tungkaful maratul arba'in li jamaliha wa maliha wa nasabiha wa hasabiha. Fasfar bizatit di gue boleh bojo sing beragama. Nabi tahu ngendikan malih angkikul wali dal wadu kena kawin wong wedok sing potensi di anak akeh. Fa ini mubahin bikumul umam aku bangga umat kuat. Lah etika pernikahan cara Rasulullah ini enggak didadekno hukum formal. Sehingga kita itu butuh syarat wali mbek sahih. Lah wali kok langkai mergo sahih. Entek kan sahih. Sahih iso sapa wae. Mutat terus yo enak sahih ngelangkai sahih itu gampang. Kesyarat rabda wali rondo, lha golek rondo iki gampang. Iki orang nekat di sana. Jadi paham gitu. Jadi pokoke sistem tak niati ngaji itu. Buat nggih paham gitu. Jadi hukum sing cara Allah niku mboten hukum formal. Iku nak mbok langgar yo repot. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman la tak kudu mangan sira kabeh amalakum ing bondo ira kabeh benakum bibatin. Jangan kamu makan antar harta di antara kalian bibatin kelan batin, bil haram kelan haram fisariin dalam syarat. Kariba kau dintiba bilan kasar. Illa antakuna kecuali yang tak ono opo tijarotun opo tijarot. Wa fikiraatin binasbi lan nasab. Berarti illa antakuna tijarotan. Illa antakuna kecuali yang tak ono opo ambal iku tijarotan iku tijarot. Takun untuk ono opo alamal bondo iku amalan tijarotin dulu tijarot sodirotan kang metu antara tin sangi rida mikum sing sira kabeh. Wati binafsin falakum antar kulu. Jadi kamu jangan makan harta di antara kamu secara batil kecuali saling ridho. Kalau nanti ditanggal 3 Ramadan, bungkus sing wong gagal ora tersinggung. Kalau nanti tanggal munir. Gus kula tanglet tenanan iki, tapi nek sampean jawab haram tetep tak langgar. Sampeyan muni haram tetep tak langgar, tapi tetep tak takono hukum. Dene iku munir tak juga. Wajah juga di pedagang. Saya memiliki pas kali ini video-videonya juga munir nade soalnya kenal sudah. Ibu itu toko gede kalau badan ini gak ada toko. Kalau tanggal, tapi sama jawab haram lah tak langgar. Jadi ini sebenarnya iya. Misalnya kata toko gede Ngarumanto, kan tetap sing jadi gamane primadona gitu. Yang paling laris kan paling sekian barang. Niane kan menunggu pelengkap. Misalnya sampo sing laris di sansil misalnya, sabun dibeli. Taruh saja dari yang laris-laris itu menghasilkan 2 juta. Paham? 2 juta cash. 2 juta ini kan tetap HE sansil, HE leboi. Tapi dari uang 2 juta ini kan kita ngulak barang-barang yang menor rapati payu. Berlengkap, misalnya ngulak emeron atau barang-barang lain. Berarti kan kita kulak barang, ambil dulu uang kan ora. Titipan. Jadi Robin Hood atau apa itu? Itu kulak jago. Hukumnya piye? Waduh, pedagang material. Paling lari tak bayar semen misalnya. Enggak gue tuh paku sing budi sampe jarang payu. Jadi umum piye? Tapi dia kan apa? Sampai jawab haram tak tentang laga. Padahal cara fikih kan enggak boleh tasawuf di luar harta ini kan enggak wae ini. Ya wae santri wong koordinasi kan dititipno kan. Iki padahal ya bukan nyekolah anak, bukan mondok anak, menaruh kiro itu salam tempel, FB kepayonan santri kita. Mereka pikiran, kok lalu disebut tanggal 3. Tanggal 3 tak ulang kan. Ini kaya pas tanggal 3 harus bayar kabeh kan, misalnya payu 2 juta lah, paling bayar mantul bayar 800.000. Uang pergawe kan tantangan, kalau lebih cair kabeh kan mantul. Tapi bener kok enggak, sama jawab halal tak langgar.
Ndak intine. Piye sejarah hukum itu? Ya ora sama haram. Nah hukum tetap haram jadi. Tapi haram saja nantinya tetap dilanggar kan? Mau haram saja nih orang. Lalu kita tetap orang mesti melanggar gitu. Nyatanya ya lerati. Lerati itu. Yang di kiri loh. Lorong. Gimana ngomongin pasti lerati. Ada bagi orang tetap ya tidak. Tanyanya mah itu kelas Leon gitu. Kalau komputer ya gitu nggak? Iya. Kalau komputer gitu nggak? Iya. Misalnya uang yang laris itu dari Didi. Ya sama, cuma modelnya mana ya? Bagi korbannya ketara haramnya, bagi korbannya. Bagi yang ngelakoni ketara halalnya. Ya bener aja, soalnya jam haram lah, terus tak lagi. Jadi, lihat, haram tu. Sudah. Lagi kita orang mengira lebih bakal lah tak kulu amalakum benakum bil batil. Kalau harus biwan biasa. Jadi duit kan duit anak bicara kan dunia Rumanto. Malah digunakan kedua itu. Oh jangan duit kan rata-rata misalnya sampulan populer paling nggak cantik digoi gitu. Malah digunakan merek-merek aneh mesti sudah lengkap. Dan sana lengkap tokonya. Iku Quran ngekei ngomong iku batal kecuali 3 roh sing antara jeningkum sing rido. Nah, romantis menikah itu tidak. Nek rido pun. Rido saya ikut akal rido ya orang. Sing lakoni berari itu. Artinya ngene boleh Pak. Bagi sing topo muni rido, lah sing lakoni sunah aja tetep berari itu. Sing berarti mau ditepi pas harus payu kan. Pokoknya bagi korbannya muni rari itu. Kamu enggak bayar. Cabut. Payu jadi cabut terlalu barangnya. Kalau barangnya Rari itu, apa cangkemmu? Rari itu, lagi korbannya tetap rari itu. Nek rari mah rugi kan? Nek rari mah rugi. Habis itu bayani kan? Itu bayani. Nek pertama demi tapi niku Rido. Pertama dengan kata-kata Pak Rido. Laki awal kan mesti ngatakan gitu kan. Ini dulu bayar semua ya Pak. Enggak itu nih. Orang itu muni santai lagi. Kayaknya kayak awal-awal. Pasti lupa kan dia. Wah, itu sih mau ngaji beketannya. Tapi ini kan setara ya, ganti beket. Nak wartel gue sini nggak boleh. Kita udah wartel. Capek. Tak kerasa terkenal ya, wartel lali waktu pembulan. Mohon kalau ada beratan dia kagak. Masih gue di mana lagi bodoh. Bulatan, kalau grepes pun saya uang, bulat terus. Saya gembong. Nanti MWOE. Setelah kilo belum kilo ya. Terus. Tuh. Boleh dagangan gitu. Haram nggak? Haram. Itu dilanggar. Dilanggar. Ya bener-bener, sama jam haram lah tak langgar. Dia ini gak ada toko ageng, dia ini orang Karwan Laris itu sampo, merek-merek yang terkenal. Tapi dia sebagai toko besar kan butuhnya ada koleksi liane kan. Akhirnya mau barang terkenal, dia gue pula barang terkenal gue koleksi. Nah cara konco-konco sing cangkeme ya, hukumnya ra dihukum. Indonesia mah asal gak nyolong gak kunan ra dihukum. Hukumnya ra dihukum, ra di penjara nih, ra dihukum. Lagi dibakar oleh Quran. Jadi la taqulu amalakum bainakum bil batil. Bil haram bisa dikarida wa rusbi. Iki Quran ayat ngakoni, aki-aki ngono terjadi ning gone hukum dagang illa antakuna tijaratan antara dunia. Wala taqulun aja mateni sira kabeh anfusakum ing awak dhewe ira kabeh. Birtika bima lan nglakoni perkara yu adi kang nekakno apa ma ilaha lagi maling rusak ya anfus. Kamu jangan bunuh diri. Manane bunuh diri nglakoni barang sing ngrusak awakmu dhewe. Ayang kana fidunya al akhirat dikorinatin
Inna wa satune awai kana ana sapa wa bikum kan sira kabeh rahiman dat sing welas. Wa man disapane wong yafal ngakoni sapa mandali kae mengkono-mengkono manhiya, barang-barang sing dicegah. Dari kae mengkono-mengkono manhiya. Kuduan ana khali ngani kaya eta jawizan tegese ngliwati batas kek halal. Wa dzulman lan khalidoni. Pasau fanuslihi. Mongko bakal nglebono ingsun ing manaron ing geni. Maka dari ka alam yasir lan ana apa dari ka mlebono ning geni mlebono ning neraka alam yasiran gampang. Intat kan lamun ngeduwi sira kabeh irama ing gedhe-gedhene perkara. Tunhaun akan cegah sira kabeh anhu saking. Kalau kamu berhasil menjauhi dosa-dosa besar, iku nukafir mongko ngubur ingsun angkum sing sira kabeh sayiatikum ing dosa elek-elek ira kabeh isoho irbitoan. Jadi kowe nak berhasil ngakoni ninggalo dosa gedhe iku dosa sing cilik diampuni. Muga ngono tenan. Misalnya sampean seneng wong wedok Armanto, seneng sering delok suli pandang, asal gak nganti zina sing cilik-cilik cek gampang disepuro. Dadi mengerani siapa? Dadi termasuk akidah ahli sunnah iku wa bisina binil kabair tufaru soho iru wajal wudu yukaf iru. Jadi dengan menjauhi dosa besar dosa cilik diampuni. Mulane sampean seneng rondo kok curi pandang kadang-kadang curhat. Asal gak nganti zina. Itu lagi ngomong iki. Iya ora itu disebut. Itu ada dua gede. Tapi hukum dasarnya ngono. Jadi waya, jadi intas tan ibu. Kalau kamu menjauhi kabeh iramatun hawana anu kafir angkum sayatikum. Nah, ukuran gede ngene waya ti kabeh iki umah perkara. Waroda kang tumeka alih ngatus semua waidun ancaman. Contohnya kalau kau kau gini mata ini wajina zina wasariko lan nyolong. Tapi itu sing dosa gede. Dosa gede cara romantau kan sidik tuh zina mata ini nyolong. Paham gitu? Dosa gede cara kiai sing markai nggak mesti sidik. Karena zina mata ini nyolong. Tapi nak cara orang soleh kau Ibnu Abbas, wani Ibnu Abbasin. Cara Ibnu Abbas dia itu dosa gede, tapi ini akal. Kira-kira juga kita ngatur. Jadi cara ukuran, lalu kalau sering ngomong ukuran dosa itu beda-beda. Uang nak markai, paling dosa gede mata ini uang zina. Nak cara orang soleh, wani Ibnu Abbasin dia itu dosa gede, tapi ini akal. Kira-kira juga kita. Termasuk mlebu atur nyoten mesti mlebu kita ngatur iki. Cangkemmu. Kita ngatur kok opo ya sampean maling itu piro kan? Eling mesti gede piro? Mari sepuluh teh ya kan. Paling mau markai nggak dosa gede kok 10.000 piro. Padahal dari Nabi sampai 700. Nukafir antum sayiatum aisoho ekfitoa wanut kilkum lan ngebon ingsun ing sira kabeh mutkolan kelawan kelebunan kariman kang ati. Iku asbabi nuzule sebagian riwayat iku innal hasanat zibna sayiat. Jadi sahabat Nabi sing kaya Khalid kok bulim-bulim marka. Ini wow, jadi asbabi nuzule niku sing ayat niku innal hasanat zibna sayiat dalika zikra lidati. Jadi sahabat ana sing bakul roti, bakul kurma. Ana wong ayu tuku. Dari sahabat itu paling ya matin. Pas itu pas kurma, nggih. Kok sing teng jero langsung kae. Larang aku diambung. Jadi sahabat Nabi dari sama gak bling-bling. Barang diambung dasar sahabat kan lugu. Yang yakin nak Nabi rawan untuk wahyu. Dari ulun kenangan matur Nabi. Nabi kula padha ngambung dia. Tapi ceritanya tercerita. Jadi sahabat yang beli ya ada mungkin. Jadi mau di sini dulu ya apik. Ya model-modelnya ya bos. Kamu nak kena model lirap dan ngabe. Model lirap model sarap. Lawan liwat itu diambung. Bareng sidang kelurahan dia ini belok. Wali muridnya kan protes. Santri mau ngambung. Lalu perawan liwat ngarep pondok lirap markai. Diambung. Sidang ini nego kelurahan dia ini belok. Nak wonten jaran itu ujuk. Di bedah jaran anak yang salah. Ya sampai jaran itu ujuk lah. Ini kok anak sampai diusul. Tanggap salah sing itu. Berkutul. Jadi ya, akhirnya kan.
Apa yang ngira wajo. Pernah dengar betul? Pondok yang enggak sholat yang pokoknya ya nyetel musik wis pokoke markai. Ya kok urip untuk pondok badoan, pondok ngira, pondok. Mengatakan. Ya ngaji aku nyerah hukum bener-bener. Hukum tabrak iya. Bodoh kan, guys, bodoh badoan anak ngoten. Wandri ngaji karo ancotak, rokokan. Ya ini mulang. Gak ngambil, gak gedul. Bodoh ini. Berkira. Wah, lemgen. Mungkin disebut orang kafir angkum saya. Wadat khilkum lan mabona ingsun gumisira kabeh mudkholan. Enggon lebunan kariman kang apik. Wala tatamana jare para sira kabeh mak ing perkara fadlah kang ngeki kanugrahan sapa Allah wa taala dilan mak. Badukum ing sebagian ira kabeh ala fardhu. Tapi jangan pernah berharap kelebihan sing dimiliki wong liya. Jadi kelebihan sing diparingno Allah ning wong liya iku ora usah mbok angen-angen. Serasa tomak menjihad dunya sang aran dunya awit din to agama. Bang jadi sorry gitu, jadi bener kula. Jadi sampean ora oleh arep-arep barang sing Allah ngekekno wong liya. Cek urusan dunya cek agama. Jadi malah keliru sampean dicita-cita kepen kok bagi niat itu keliru. Mungkin tenan justru kita dikira ngalim bisa jihad ning ndi. Lha iki lho ayate sorry. Dadi wala tatamanno kowe kok jangan angen apa sing Allah paring ning wong liya menjadi dunya awit di urusan agama li ala adiya ila tahasud wa tabawu. Ben ora hasud. Dadi anggap ae sampean yo wali, baste waline liwat ibadah suwi. Aku liwat dakwah suwi kan asa anggap ngono. Dadah ning dia betul jatuh gak wadah. Sepedimu tenang tor manjen. Mergo cara Allah lir rijal nasibu mimat tasabu wal ini sak nasibun mimat. Akhirnya di mata Allah yang penting itu kasbu. Jadi misalnya kamu sekarang nasibnya kamu kayak ini. Allah ngitung kasbu kamu itu apa? Aktivitas kamu untuk agama itu apa? Paham ya? Jadi misalnya kalau Rumanto kiai, batin ya kiai, aktivitas batin ben ngono iku ya ana hisabe dhewe. Rumanto aktivitas kiai ini ditulis di urusane dhewe. Di rijali nasibun mimat tasabu. Bisa berma'amil minal jihad wa wiri lan yani jihad. Dan yani jihad wa perdagangannya baik, perilakunya baik. Nek wong larat wis sabare baik. Nek wong wedok nrimane ing batu dibojo penceng-penceng ya baik. Terus wali nisa nasibun mimat tasabna min taati azwajihina. Jadi bojo ora nafaqilah dene taat kan luar biasa. Bojo ora nafaqilah ra ditinggal selingkuh. Iku kan luar biasa, iku ibadah. Bang, jadi kalau takdir kan minta hati adua dina wajib buru dihina, itu prestasi. Di bojomu wali tenan, jadi kayak santri tambah kiri, bojone mesti wali. Ora dina apa kowe kok tetep gak selingkuh kan luar biasa. Nah, sing lanang dia ini ora wali, kurang ajar. Lha iki ada lanang boten wali biasa. Jadi prestasi ya. Ini pelanggaran ya. Mas dia bener. Itu budaya yang gimana ya? Ya mesti ya, budaya itu apa ya? Waktu itu bahas di buru dina. Mulane wat alwah min fadli. Lan jalu sira kabeh Allah ing Allah min fadli saking anugerah Allah. Was alu lan jalu sira kabeh Allah ing Allah min fadli saking anugerah Allah. Inna wa satana wa dadi wa sairi mbek wong liya, ambek dunyane wong liya, agamane wong liya, jaluk ning Allah min fadli. Inna wa satana wa kana bi kulli shay'in alim.